Nembang apa iki, Gong? Langgam Indonesiaku. Karyane Rama Haji Sukron Suwanda saka Blitar. Iki ngrengga kaendane alam Nuswantara sing nyatane kaya mengkene becike. Pamrih apa yen wis ngerti bae Nuswantara ki alam endah supaya awake dhewe dadi wong Nuswantara tansah gedhekake rasa syukur marang purbane Hyang Agung tanpa beda kaya warga masyarakat ingkang lengganing sela katon ingkang tansah gedhekake rasa matur nuwune karo pangeran. Ngono. Nggih, ngono kuwi. Sing nembang Mbak Lia Sundari Mein saka Sragen. Garwane Mas Aji Tondo Utama dalang hebat saka Laladan Sragen sing wis kondang ya kuwi trah ngundang. Yen sabet apik mesti ngundang. Yen kowe aku ya ngundang. Ngundang ndi? Ngundang Rejo. Ngundang Rejo. Ngapik kene iki. Ya wong calone iki bersih desa taun ngarep iki sing mayang awan iki sing gender kuwi. Masa wis mulai disusun bar iki naskahe kaya apa arepe ditulis, bar kuwi terus apa balungane piye arep ditulis, engko urutane gending arep ditulis. Sing dhisik dadi urutane gending sik. Naskahe keri, balungan keri semene gendinge dadi sik. Lah iya. Malah gendinge cara ngendi ya balungane sik dadene ora nek kene iki mesti gendinge dhisik sing penting. Iya. Ya wis monggo ditata kanthi becik wong nyatane wong sak panggung iki kabeh iso mayang tur ya apik-apik kabeh. Apa? Iya temenanan. Kowe ora ngerti le mayang Mas Sulama. Wo temenanan. Piyayi kuwi anggere nglakokne lakon Dewaruci, Dewarucine dilakoni dhewe ora. Ya ora enek wong mayang dapuk dadi Dewaruci le ora. Lah lek Mas Imam ki wis nate le ngasta mbiyen kae nalika ana pendopo ngomah kae ya wah bergas luar biasa. Iya. Klasik le mayang bagian songo sing 6 lak Mas Ajimas. Songo menyura ki Mas Imam, jejer songo ya onang-onang. Ayo. Ora suwuk-suwuk mergo dalange ora kena digugah. Wandamu ora nggih. Monggo Mbak Lia. Seni lan kabudayaan alhamdulillah ngantiri palungguhan iki wayang isih lestari isih sempulur ya ditresnani karo para warga masyarakat. Bener Mas Garing pancen kaya ngono kuwi. Lah ngopo kok sebabe wayang ngantiri palungguhan iki tetep eksis? Ora mung perkara senimane sing hebat untuk berkarya dan berkreasi ning uga didukung karo masyarakate selaku penonton wayang lan uga penanggap wayang. Dene kang angka 3 ya kuwi didukung utawa diayomi karo pemerintah lan aparat negara. Kuwi satu paket sing ora bisa dipisahke antarane seniman, masyarakat karo pejabat negara. Ngono. Heeh. Lah mula ya yen pancen sing jenenge wayang eksis kantiri palungguhan iki ya dhewe mbutuhake pengayoman saka perangkat. Aja nganti iki mengko iki kabudayane dhewe, iki tinggalane para leluhure dhewe banjur malah ngejak-jakan dirusak karo bangsane dhewe. Sing jenenge seniman tetep mbutuhake pengayoman saka pejabat lan aparat. Aja nganti sing jenenge kaya lakon sing wis wingi-wingi kuwi sing jenenge wayang nganti diurak-arik karo penonton, didekne karo penonton, sing jenenge tontonan campursari nganti sing ngendang dandut dikepruk sirahe ngangge kursi didak-idak wong pirang-pirang aja nganti. Lah mula kang mangkono antarane senimane, masyarakate lan uga pejabate lan aparate kudu manunggal tetunggalan lan duwe rasa rumangsa lamun ta sing jenenge budaya ki darbeke awake dhewe. Sapa meneh sing kudu ngurip-urip lan nguri-uri sing ngopeni marang budaya ora awake dhewe Mas Gareng.
Iya, bener pancen kaya mengkono. Ya wis, muga-muga lelakon-lelakon sing wis kawur iki kena kanggo kaca pengilon supaya kabeh mawas diri senimane ya dipun paringi eling lan uga masyarakate ya dipun paringi eling, pejabate ya perhatian karo anane budaya kuwi ya, Gong. Heeh, pancen kudu kaya mengkono. Sing patut minangka conto, minangka tepa tuladha iki malah sela katon iki kaya ngene iki. Wah, temenanan terus. Aku dadi wong Karanganyar melu seneng, melu bangga nonton kahanan sing becike kaya ngene, warga masyarakate do guyub rukun wiwit saka perangkat, nyatane ya kabeh cancut gumregut anggene kepengin bangun karo desane, ora kanggo diri pribadi ning kanggo kemajuane wong sak desa. Sing tegese kabeh para warga ki ngiwakake kebutuhane pribadi, nengenake kebutuhane wong akeh kanggo srana njunjung harkat martabate kampung utawa desa utawa dusun kanggo nyembuh marang kawibawane nusa bangsa ya kuwi NKRI yang tercinta. Iya bener. Ngono kuwi. Mula ya aku sak kanca wiwit esuk mau sowan komplit mapan ning kene tradisine Kyai Gondang Rejo ki lek wayangan mesti awan bengi ngene iki. Apa? Ngono kuwi malah sing dianggep sakral, sing penting iki ya malah sing awan kuwi yen bengi mung kari panglipur karo cegalek ngono wae. Oh iya. Mula gandeng awake dhewe dipercaya karo Kyai Gondang Rejo ya ngaturake semaksimal mungkin sak bisa-bisane klungsu-klungsu nderek udu. Terus ya sing kepareng rawuh isih ana Gong. Enek wilayah iki ketoke sore sak lapangan kebek bareng yahine ruwesik ngono enek. Mula malah kaya ngene iki nyenengake dadi sing jenenge wayang iki pamane nggih Jawa Timur sore rame ngene ngendi-endi nggon dalange sapa wae mbok nek bintang tamune apa ora mesti rame. Ning kok capa anggere bar limbukan sok-sok mung kari kursi ditumpuk. Nah awake dhewe ya matur nuwun parandene isih ditresnani karo piyayi ing Laladan Selakaton. Heeh. Dasare ya kanca-kanca Madangkara ya luar biasa iki ora enek sing izin, ora enek sing pamit. Ibu-ibu utawa mbakyu-mbakyu Waranggana ki ana Panca Widuwati. Ana 5, ana 5. Wiwit saka njaba dhewe kae Mbak Lia Sundari saka Sragen sing nembe wae nembang langgam Indonesiaku. Ha kuwi. Malah wiwit awan mau ling glenggeng neng kene. Ha iya, mula ya nganti terang benerang mongko wingi ke udan lesus nganti kaya ngono bareng Mbak Lia nembang nyatane kene ya terang ya. Heeh, ngono mergo panjenengane ya duwe kawruh, duwe cara piye carane men udan ki ora neka ning Laladan sing lagi disindeni ngono kuwi. Apa? Heeh, sinden-sinden kabeh duwe apa kuwi? Duwe ngelmu dhewe-dhewe ngono kuwi. Lajene Mbak Lia ngono iki anggere mendungi lagi mrepet peteng dedet kandel ngono dhewe langsung murep. Bar murep terus akhirnya nyumet desel gara-gara ngono terus akhirnya jenenge mendung ya nyisih ngiwonengen. Wah nganti kaya ngono ki ampun heeh ngono kuwi nyisih ngiwonengen bar kuwi balik nggo kancane mak bries ngono malah deres ora. Angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Wah jan menika piyayi ngatasi tambah umur parandene malah saya cantik saya ayu, saya semunar mawa cahya kuntadi. Ha iya ngono kuwi. Menanan. Ya sabaraan karo kowe, sabaraan biyen nalika sekolah ning SMKI aku Pak Heru karo Mbak Tutik kuwi ya wis wong telu kuwi seangkatan ngono kuwi. Mung beda jurusan, lek Mbak Tutik seni tari. Apa? Ngono kuwi anggar Mbak Tutik ulang tahun kancane kabeh digiring ayam bakar. Wah iya. Nanti kaya ngono. Ayo co mangan ayam bakar diwareki yen sir tanduk tanduka. Bar kuwi dhek mulih akhire mbayar dhewe-dhewe. Ya ora tanggung jawab yen ngono kuwi. Angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Dosene jurusan pedalangan isi Surakarta, mata kuliah tembang karawitan dan juga yen teori apa Bu Kesi? Mulang apa sampean ki malah ora ngerti. Mulang sejarah kebudayaan nggih enten, manajemen seni pertunjukan nggih enten. Lah yen manajemen pertunjukan upamane materine jenisnya pripun Bu Kesi? Nggih, bab prinsip-prinsip manajemen menika. Utaminipun mengke manajemen peredaran pedalangan menika saged dipun rencanakaken. Nanti perencanaan sik. Panggunge pirang meter, tendane pirang meter ngono kuwi. Nggih. Suguhane apa ngono kuwi. Iya. Wis apik temenanan. Kuwi yen manajemen yen sijine mau apa?
sejarah ki ngrembug sejarah wayang apa sejarah budaya pada umumnya? Sejarah budaya pada umumnya terus mungkin mengkerucut ke sejarah wayang. Dadi ngertos jenengan lakon-lakon wayang ngoten niku. Lakon wayang? Nggih. Lakon wayang pada umumnya nggih ngertos no. Oh, iya. Mahabharata, Ramayana. Nika lek Mangkunegara keempat lak nulis serat Tripoma tegese satriya telu sing patut minangka tepa tuladha. Antaranya siapa saja? Raden Sumantri atau Patih Suwondo. Ping kalih Basukarno atau Karno. Ping 3 Kumbakarna. Kumbakarna. Kuwi zamane nggih dewi-dewi niku. Beda zaman. Yen Sumantri di era zaman kerajaan Ramayana. Maespati. Nggih, Maespati, sebelum Maespati. Sebelum Ramayana. Nggih, Maespati. Terus Kumbakarna zaman Ramayana. Terus Karna Mahabharata. Wah, iya sing ngono kuwi bojo dalang kudu ngerti basa-basa ngono kuwi. Kaya Mbak Lia barang ya mudeng ning lakon mudeng ning wayang panjenengane mergo garwane dalang. Mula para sinden-sinden liyane iki sing isih perawan-perawan yen pengen ngerti karo wayang, ngerti karo budayane dhewe, aja golek sing renorno, golek dalang-dalang kuwi, ngono kuwi. Ora gelem dhek enggak mau tahu tentang wayang dhek. Ha iya. Ya mesti ora ketan sak propirane ngerti. Ibu Sukesi Rahayu. Nggih. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu saking Laladan Kediri Kota Tahu kala wau ingkang minangka pamungkasing Pasiban menika Mbak Winong Nawangsih saking Tulungagung. Ya gak ngaturake sing klasik-klasik luwih dhisik. Dasare iki ya para sutresna budaya ora ingkang kepareng lenggah ana ing lokasi wae ning sing monitor lumantar streaming isih pirang-pirang. Terus arep ngaturke tak aturake marang tim biru ingkang wonten Kuntadi Channel kaya ta Pak Joko Warsita, Pak Yani Sencaki, lan ugi Mbak Anindita, Mbak Nadia. Iki malah dulurmu Mbak Tutut adoh saka Magelang ya kepareng nyusul tekan kene. Heeh, karo Mas Dalem Kasusinan lan uga kadang-kadang kula sedaya kemawon wonten pundi kemawon monggo dipun resepi kanthi merdikaning penggalih mugi-mugi panglipur menika kangge srana jampining sayah lan ugi tentreming rasa pangrasa. Nah, betul. Upamane tak nyuwun karo Bu Kesi Rahayu coba kaya apa? Ayo, coba Bu Kesi mangga nembang ingkang sekeca. Jineman Klambi Lurik. Klambi Lurik? Nggih. Oke, siap. Kemane? Mangga Bu Kesi. Aku cakep aku kleru. Ah ora apa-apa, ora nek sing ngerti ngono kuwi. Sing ngerti ya diariasini saja. Ning lak ya suarane jenengan walah dasare ya iso nabuh barang dadi pomo ngoyak. Irama tekan ndi cakepane kleru kaya apa tetep iso ngoyak. Nah iya. Lah suwira metu lho ngene-ngene iki aku. Ora tau muni ngene iki ya lali. Lah mula ning nggen kaya ngene ngetok-ngetokke bangsa sing klasik-klasik sing lawas-lawas kaya ngono kuwi.
Kuwi mujudake mutiara kependhem yen ora dijudah kaya ngene bakale saya jero le mendem. Ayo. Aku baleni ping pindho. Nggih. Sembah nuwun nyatane ya kepenak temenanan. Ha ya ngiling-ngiling kabeh kok bangsa kaya ngene iki. Ayo saya niki awake dhewe Oktober iki ya lumayan dadi golek tanggapan ora grayah-grayah. Heeh. Yang kupikirkan nanti November Desember bagaimana nasib kita. Lah wis lak ya ngono kuwi anggere tekan Desember, Januari, Februari awake dhewe lak ya banyu mili. Apane? Tangise ngono kuwi. Mula ya disyukuri sing jenis seniman ini perlu manajemen. Mula nggen kampusnya Bu Kesi iki ana manajemen pertunjukan ora mung babakan nata panggung. Ning carane memanage ki kepiye? Yen pas sasi rame ne piye carane nyisihke rejeki ditabung ngono kuwi men. Engko yen pas sepi ngono kuwi awake dhewe tetep iso duwe tabungan dibethok kanggo urip karo keluarga. Lah ngono kuwi. Ya, Nek tabungane akeh yen sithik. Lho, sithik karo akeh ki lak gumantung karo angka piye carane le ngecakke ngono lho Mas Gareng. Oh iya. Tur kowe aja nganti duwe panyakra bawa sing ala, aja sok duwe apa kuwi rasa sing sambat karo sapa. Wah iki rejekine kok dadi serete kaya ngene. Aja ngono kuwi. Aja kuwatir yen ora iso mangan. Sing jenenge Gusti sing Maha Urip kuwi nguripke menungsa mesti dicawisi penguripan. Lah, sapa to sing maringi penguripan karo menungsa? Ya Gusti ingkang Maha Urip. Mula kaya ngono kuwi. Yen pancen isih diuripi karo pangeran, mesti wae uripe ya tetep lestari. Wadene yen pancen wis entek kontrake, rampung jejibane, ya mesti enggal ditimbali ana ngarsane Gusti, ana ngadep ana ngarsane pangeran, jumbuh kelawan laku dharma lan karmane. Lah ngono kuwi. Iya. Ngaturke sing anu apa jenenge bernapaskan Islam, Gong. Upamane pepeling. Nah ya nyuwun niki pambiyantu iki apa jenenge bawane marang Mas Sulomo luwih dhisik mung panjenengane iki geser nggen penggirong. Ha iya. Mbanjeli Mas Taslim sing lagi kena musibah kaya mengkono. Ya. Monggo Mas Prasetyo Sulomo diaturake dandang gula pepeling. Diaturaken dumateng sedaya para lenggang ing tasih kepareng jenak pinarak. Heeh, ngono kuwi. Monggo Mas Prasetyo Sulomo, ayo. Wasitati saking prawinases ngelingana yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe pepeling muni terus apa kuwi bakso apa sop kuwi baksone metu dasare sinden-sinden senengane pentol wah wesan karo ngrahapi karo midhangetke suarane Mas Prasetyo Sulomo kono do mangan kene mung mambu tok iki ayo aja jibane dhewe-dhewe kok protes ora enggak salat kang limang wektu
Nadyan piyayine cilik, ireng. Ayo. Irenge rasa disebut to nyuk ora. Piyayine cilik kaya Raden Setyaki ngono. Heeh, ning suarane gandem arum kaya ngono apik. Tur suarane apik ora mung nggen swara tok, nggen batine barang penggalihe Mas Prastya Sulama ki ya becik. Mula orane Ramokal ya dadi guru. Iya, Guru umure kaya padha karo murite. Ayo. Ya ora tetep panjenengane abak cilik sepuh kok. Ayo. Disepuhke, ayo. Mas. Iku jaga agama pakartikang luhur. Nano. Doh kentu mindak mungkar yakti urip mangya tentrem lair batin bekjon donya Matur sembah nuwun Mas Prastya Sulama. Diaturake pepiling, heeh, lan awake dhewe matur nuwun karo para panitia luar biasa ling rengkuh, ling ngurmati, ling ngladeni karo seniman elok temenanan iki Mas Gareng. Heeh, mula Kang mangkon. Ya dijali ngangge pepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata bersama Matangkara. Yuk, dados.
matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Ah. Yo Ripalungguhan iki ngaturake lelagon sing di eranya pernah hit. Upamane Ela Elo. Coba tak nyuwun pambiyantu karo Mbak Tri Hastuti Retnowati. Gandeng iki tembang lawas tak goleke wong sing lawas. Iki ora lawas iki masem ngene iki. Heeh. Yo Mbak Tri Hastuti coba jumeneng, Mbak. Ayo. Nggih, penyegaran wong era dulu ki ya pernah hit. Ela Elo terus lagu gandrung iki weke sapa kae. Terus bangsane Tanjung Perak dan lain sebagainya. Mbak Tuti. Nggih, Pak Yoyo. Ada. Wiwit siang nggih anggenipun nyinden. Nggih, siang. Ah, nggih. Siang. Siang wau ingkang nyengkuyung nggih kathah tegese masyarakat mriki. Nggih. Napa niku lho Pak, siang wau malah gayeng ngoten lho. Oh, ngaten nggih. Sing gayeng nggih yogane mriki. Lah aja ngono. Mboten kalau wau nggih ing ngatasé awan wae ya sambutane ya komplit saka panitia ngono kuwi. Lah apik tegese aja nganti dibedakne ngantarane awan karo bengi niku nggih sami-sami budaya sing kudu ya dikormati sesarengan ngoten niku. Mula nggih kula minangka wakilipun panitia lan Mas Daryanto karo Mas Warto ngaturke panuwun jenengan ing ngatasé sinden sing wis kondang, sinden sing wis laris dugi pundi-pundi kersa nyindeni awan lho niku. Lho. Lah kula niku senenge nek siang-siang ngoten niku saged mat Pak Yoyo. Oh, padang jinglang ngoten niku. Dadi mboten enten sing nonton. Wah, mboten. Lha niku kan hubungane karo bab sing sakral, panyuwunan ngoten niku. Mergo wayang niku iso eksis ngantos jaman semanten. Menika lak mujudaken lelakon utawi cerita wayang niku isih dianggep kalian warga masyarakat mujudake donga ngoten niku. Upamane lakone Wahyu Sandang Pangan supaya warga masyarakat sing kepareng mirsani lan nanggap dipun paringi murah sandang pangan ngono kuwi. Amin. Yen lakone Wahyu katentreman muga-muga masyarakat kabeh dipun paringi tentrem ngoten niku. Wahyu kamulyan muga-muga sing nanggap diparingi mulya lahir lan batine ngoten Mbak Tuti. Termasuk sindane nggih sakral. Hah? Sindane nggih kudu sakral wingit ngono. Ha iya, mula digolekke sing awan sing lelembut kaya jenengan niku. Sing medeni. Nggih. Sabi dipun aturaken Ela Elo. Karo kanca-kanca mumpung enek Mbah Wir. Ha iya, Mbah Wirya, Wirya Hartowasis. Wah ya. Niku hadir dari tadi siang. Wah nggih, panjenenganipun yen malah yen awan-awan ngoten iki saged mat-matan lan dudahi bab-bab ingkang langka dipun dudah wonten ing pakeliran ing wanci dalu kok nggih. Monggo Mbak Tri Hastuti. Ya saking anu intro rumiyin Mas. Monggo Ela Elo. Jajal.
rabi. Nggih. Elae lho. Pase ya pancen ngono kuwi, ora nek turane langgam. Ha ya ngono kuwi. Nggih. Bareng cep ngono terus mak klunuh. Iya. Ah iya sing ngono kuwi. Elae lho, bregas temenan kaya ngene seger malah tembang-tembang lawas. Nggih. Ya ndudah neh. Apa? Gandrung. Ayo. Apa iki sing wani? Wani bir. Iki wek sapa? Ayo. Wong wani, ya wis. Darung wani Bukesi. Ayo Bukesi. Ya nggih. Lagu gandrung iki wek sapa? Mbiyen hit ditembange karo Bu Waljinah. Nah, ya nggih. Nggih, ala gandrung binangun. Nene nane ngene kae. Nggih. Mangga ya diaturake karo nggih ngiling-iling ya. Karyane Pak Anjarani Gandrung. Yo, coba. Oh. Sapa Bu? Irung bangir ya duwekmu Mas. Lambe tipis weke sapa Bu? Lambe tipis ya duwekmu. Janggut nyatis weke sapa Bu? Janggut nyatis ya duwekmu Mas. Bangkeane weke sapa Bu? Bangkeane ya duwekmu. Iki piye weke sapa? Iki piye weke sapa? Mestine ana sing duwe. Piye weke sapa? Mestine ana sing duwe. Iki piye weke sapa? Yo Mestine ana sing duwe.
sapa mbak Jangkepnya des yo duwekmu bokong bunder weke sapa mbak Bokong bunder yo duwekmu iki piye weke sapa mbak Mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mbak iki weke sapa mbak iki piye weke sapa mbak iki weke sapa mbak iki weke sapa iki piye weke sapa Mestine ana sing duwe mbak iki weke sapa mbak mbak iki weke sapa mbak iki weke sapa cangkemmu iki lho Kancane bingung mikir notasi iki piye iki. Lah iya notasine iki piye. Senengane kok ora nggih. Ah, kuwi kaya ngono kuwi. Seger to? Apik temenanan ngono kuwi. Ha iya. Lho kuwi urung besi tua. Wah. Nah iya, sok kapan-kapan digarap, engko latihan. Ngono kuwi. Pokoke klasik-klasik ndelalah kaya kanca-kanca sing kasepuhan iki ya luar biasa daya ingate. Ana Mbah Wir, ana Mas Teguh, ana Kang Rajamala. Wah, kuwi Sanggar Bima. Ayo, Bima Suci. Ayo. Nggih. Ya saiki kanggo sing enom-enoman genti iki, genduk Winong karo genduk Birgita men jumeneng bebarengan. Ayo. Apa nduk kira-kira nduk? Ayo. Kaloro iki. Kundu mawar merah yang kau berikan kepadaku di malam itu celeng celong celeng celong celeng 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 celong ayo apik Anu Pak, katresnan sejati. oke bawa katresnan sejati ya ngadeg caloro ngadeg ya Yo sik kelingan bangsane ngono kuwi tembang-tembang kaya mawar merah ngono kuwi. Mawar merah. Oh. Sekuntum mawar merah. Musik kelingan yo. Wis lair kowe lagu kuwi. Lho, boten Pak. Belum, Pak. Belum. Belum ya. Ya pernah denger aja gitu Wah, Pak. iya. Sekarang itu yang viral itu gini Pak. Tepuk sakinah berpasangan. Mesti jenengan nggak ngerti toh Pak? Hah? Nggak ngerti toh jenengan? Ngerti, anggap iya kuwi modern delok TikTok terus. Oh, tak kira jenengan Tepuk sakinah, prap mawadah, prap warahmah. Bukan Pak, bukan. Sing terbaru iki ngono kuwi wis ngerti berarti. Lah tepuk sakinah kanggomu piye sing piye? Tepuk sakinah berpasangan. Wis isin aku. berpasangan. Setelah itu aku buang. Cari lagi. Ngono. Ayo. Kok melu nyanyi ya? Kok melu nyanyi aku bantu ya. Iya. Katresnan sejati ya? Iya Pak. Oke, siap. Yuk diaturake. Lawas juga ini, Pak. Ini Hah? lawas ini Pak. Lawas juga ini. Iya, kuwi ya sak leting karo Purba Sejati kaya ngono iku. Kuwi wahyu goblok ora. Monggo katresnan sejati yuk diaturake. Ya, yuk.
kasih, terima kasih.